Salam, Bapak Ibu saha para sedherek ingkang kinasih wonten asmanipun Gusti Yesus Kristus. Dinten menika dinten Kamis tanggal 26 wulan Juni taun 2019 kita pinanggihan malih wonten ing renungan Sabda Winedhar. Dinten menika kula nderek nepangaken Priskila Uning diaken saking Gereja Kristen Jawi Sabda Mulya. Badhe ngadharaken renungan ngingingi kaca pengilon. Nats ingkang dipun agem wonten ing renungan menika nggih menika saking kalih Korinto bab 13 ayatipun yang ingkang kaping gangsal. Awakmu dhewe ujinen apa padha isih teguh ing pracaya. Titinen awakmu apa padha ora yakin, ora tahan uji menawa Kristus Yesus dumunung ana ing kowe. Bapak Ibu saha para sedherek ingkang kinasih, saben kita mesti kagungan kaca pengilon ing griya. Kaca pengilon menika ginanipun kangge nyawang diri pribadi menapa ingkang kirang, menapa ingkang kedah dipun ewahi supados pasuryan kita ketingal sae lan sandangan kita ugi matut. Nah, kaca pengilon menika kados dene kita wicantenan kalian diri kita piyambak anggenipun matut diri kanthi prayogi. Kados pundi bilih kita namung ngendhelaken peningal kita tanpa mirsani kaca pengilon, mesti kirang jangkep wusananipun lan anggenipun kita nyandang ingkang karaosaken temtunipun dereng pas. Pasamuan ing kitha Korinto sarana pangandikanipun Rasul Paulus kedhawuhan supados niti priksa dirinipun pesamuan kasuwun niti priksa bab kapitadosanipun. Menapa tasih kiyat menapa mboten? Menawi tasih kiyat tentu sami yakin bilih tahan uji. Menawi saestu tahan uji tentu mboten badhe gampil kepilut dening penggodaning jaman. Tiyang pitados ingkang saestu kiyat ing kapitadosanipun gampil niti priksa dirinipun piyambak. Awit pancen boten wonten ingkang dipun sidhem ing ngarsanipun Gusti. Samuan kadhawuhan kados dene ngginakaken kaca pengilon. Supados menapa? Supados saged niti priksa kawontenanipun dirinipun. Kanthi niti priksa ingkang kados mekaten, pasamuan saged mangertos saestu pundi ingkang kedah dipun ewahi ing gesang kapitadosanipun. Bapak Ibu saha para sedherek ingkang kinasih, ing sisih sanes wonten ugi tiyang ingkang boten wantun ginakaken kaca pengilon. Awit menapa? Awit ajrih bilih kekirangan saha kelepatanipun lajeng ketingal. Tiyang ingkang kados mekaten malah ajrih nalika manggihi perangan ingkang awon wonten ing gesangipun. Pramila tiyang pitados kedah wantun niti priksa diri lan bilih sampun pinanggih perangan ingkang kirang pener supados enggal dipun ewahi. Bilih sanes kita ingkang ewahi perangan ingkang pener ing gesang kita, sinten malih ingkang badhe ngewahi Gusti berkahi kita. Amin.